Masak-masak karo mak. Ireng kuwi lho. Endi mang lelene wis digoreng? Gimana dibedakne pisane, Mak? Betak-betakne mak karo bapak lek teko langsung beteti yo, betak-betak. Anak wedok mah turu. Tak betek sekolah sak betek karo bapakmu ngono apa? Anak wedok yang wae mah turu. Lah iki arep diwangi ngono lho. Marot iki setengah. Ora, engko lek Maret Lan didong. mari mau jagongan. Kapan? Jadi nganu suwi. Benet no. Enggak, Dapet toh. Lebih benet. urung wis kan. Sama yang TikTok. Arahin banget. Sama live rasa. Nganu surat Aku rasa nyukil kamu. Bisa nyukil kamu. surat apa? Parete ndi Mak? Kuwi. Ora ono aku karo Maro. Sik to amarek sik, kamarek sik. Mau nek arek. Pas bojo. Api Mak kan ngire panjenengan Mak. Api lho sing golek anak-anak, adik lanang. Ah, lah wong aku golek akeh wis nusu-nusu. Wis tak tinggal balik kok juga bentuk bapak ngono. Ning ndi Mak? Ngene Mbah Nardi kok golek-golek. Karuan. Aku wis karo. Yo aku nganu yo Mak. Cuma sing ngejak roncok aku. Ya ora ngene to kenikir. Ayo. Enggak yo enak liyane. Lah aku garono, apa iso kenikir ya? Ora to? Enak apa nih rapi kuwi? Jancuk nanare. Tapi Langsung. godhong katese nganu kok Mak. Enggak pahit iki. Bentuk pulau. Kayak langsung dikulo kok. Iku kabeh. Teh karo sambel kacang. Anu yo cek aku langsung. Tapi Mulai dari mak tangan koran ning kono. Kalau itu enak dipangan. Lha kuwi terus dijil sik kowe tak gawe kembang anu tak gawe kembang. anak yo ngene Mak. Anak ngui lek duwe panganan iki tindak langsung dipangan ngene. Bapakmu iki. Aja nganu maju ngomongne wong. Mak. Sik tok. Ah mesti ngomong yang liyane to. Iki rene ra ngomong anak liyane. Endi nganu? Sebet aku kowe. Mak jiwono sing nggih Maret to. Yo diciki opo ki? Mak, aku Kene nggih ra aku ngomong nggih. Yo gak dipangan. Mak, aku nggih. Aku yo. Duh, wong yo. Nganune lho Mak. Ning Eh, kene iki lek Maret. Itu. Mak, ning kene lek Maret. Yo ora to Yun. Lah yo sing tak golek iki sing di Maret kuwi lho Mak. Dene Maret yo kanu no. Apa jenenge? Manggenmu mending lho ya. Nyapa Pak? Anak ning kene jancuk-jancukne. Lagi kok ngono, klel kontak jampot tak. Kambile do opo kabeh yo. Engko lha sing piye? Bah, imame pancen tak diel. Terus mak digowaki lho mak banyune mekan. Imam ki wira tuku lho, Mas. 12.000 ya. 12.000. Imam lek ra dombe Ora mboten dijol lho. Imam sing Iki kebatot. 20 gile. Iki banyune kambil. Kaki lombok pisan. Banyu kambile kok talen iki duwe 8 iji. Wes, Di pulungan. mak nggih. Bolong senang. Ya nek nek kita. Enak iki sore sore tak kontor iki kok banyu. Teh mak. Pak, rumah toko ini sosok di jalan anu. Wae, nyapa? Aku nduk lho. Oh, Dem. Jadi to, Mak. Kuwi lho, bisa rak lho. Aku ya digagei arep kok ya. Enggak gitu. Nek sak nemen. Ya sampe lho, Yun. Tenanan. Tolong karo Iya, iya. kalau imam main dopek dian. Iya, ki diombe dhewe. Anu, yang tahun bin. klemek nemen kok. Sitok ra kota. Aja nangis to, Mak. Mambengi nasi. Aku nang. Nyapa? Mbah to. Nyamak. Demong isi ra kaya cekot-cekot ya.
Ngene anak, asih nangis mikir anak sesuk anakku moro rene pur. Nyapo dipikir, lah anak rung moro rene biasa ngalor. Wong tuwa rai parahin dhisik. Ya iya. Ngono. Beres, Mam. Lah sampe diparahin dhisik, ya baru ngalor ra apa-apa. Lah rung diparani ya wis ngalor. Wong tuwa-tuwa iki mesti ngemis arepe. Aku nyumbuk ra ngono ae yo nyumbuk akeh. Tapi yak wong tuwa ini mbok wek sen ra Dhisik sing apa-apa. tuwek, mendal sing Ya, tuwek iki kok kan rene. mesti yo mek semonto. Ngono ora bengok-bengok. Ini kecil gimana? Apa? Kok enak tuh iki? Apa gue? Apa gue? Jangan campur-campur. Rada rene to le? Jangan, kali pan. Rene to le? Jangan di. Apa to kuwi ndelok? Ayam nge, Mak. Yo tok taruh gereh barang tak taruh dari sitok. Gak gereh taruh. Enggak, iwak sih. Aku mah arep mangan arep beke cotok. Serius tak nyanyi jam. Nggih aku. Harus mandi aku Karo mak disinggane ngene aku anggap mau tekokne ae. Padahal yo wae kae to iki lho. Kandol. Uran apa-apa cuma bengok-bengok kan. Ana ora trimo ini. Mak bumbunya apa mau kayak kono kae? Hah? Aku jagung tengah anak. Pak, bumbunya geseran rada ulang, Pak. Apa? Bumbu lho. Oh alah, weh, aku ndak roh lapel iki, Mang. Wah, Apa lho? ora trimo ini. Apa? Mak iki kabeh ya enggak to? Ya sok ada oke yo kalah ya monggo sing senengane. Aja garing-garing mah ra enak. Kan njaluk garing kae. Kalau garing ya bekas-bekas Mas. Nah, omblotong. Itu blotong ame blotong-blotong. Endi? Lah kuwi aroma dinget ping 17. Sampean ku ya. Terus ya kuwi dhewe dilong. Tapi pancen aku juwi kok mak. Kok yo nurun ngono padhaan lek ning lor. Emang lho yen. Lah tapi lek pemora mambu lho yo mak nyapo yo. Jenenge Iman. Yo. Ala dhewe iki nang gawe nang ndi sing golek. Kan, pocik matu ngono ya ni. Jebene Tapi anu, Yun. suwi yo. Yun, Napa? aku lah ngene mbokku dhewe. Nggih. Mangan sego padang ndak hal. Mbok Semarang, Dadi napa? kudune sego hangat. Sama apa? Wah. Ndak lah aku. Tapi jare sama api sego wadang. Oh, saya enggak. Sapa Enggak lah. ngiringan kuwi lek ngetopne sore kan. Ini mbokku wae nemono. Tapi yo gawe yo mangan sego wadang yo anu ngono iku jane enak masak iki. Aku ya sego wadang yo nek sego dekat barang ini sate era mampu tak pantes dino yo. Aku ya tak pangan. Ini ngono to. Ora yo wong biyen wong. Tapi ngono iki jarene nyapa Pak? Enggak tekok teman. Enggak. Jeneng wong biyen sampe saiki kan ya beda to. Beda pancen Sego kok yo Iya. disak ngene iki ya sego adem karo sego. Ya kate iki enak sego hangat. Enak sego anget to. Ngono lek nyauri. Tapi lek wong biyen pancen lek ditekoni ngono kuwi enggak tau nyauri. Ora ya ngolawan terus gadem ya rada menggiri kok. Sampeyan? Mare wis kulino. Ya aku sego panas, Mas. Alah. Buri dingenget ya anu Buane iki. Kan opone. Gua ngono Yo iki. kono pisan to. Gua kok bisa disayu ngono. Gua sak aja wae tak dikon. Iki pancen Iki belajar dikon karo bapake kan. Ya apa to masa jimo iki le. udah kleru e. Aja digoreng. Kene. penak men to marek mucetek geni. Ya itu ora benane wong pandhun iki mah. Wong bahas sama kayu ngono. Tapi yo wis api ya. Lumange bosok ae kon dandani ka. Tapi yo ngani, Mak. Grupuk. Pak.
Jare lunge bosok jare lunge ra gelem. Wis salahe dinae sok-sok ayu. Kita ganti wae ora Den. Lah aku nemah ruwame jangan sini. Tangan lho. Apa? Bapak tak luwe nek kanggo goblas. Lah, Pak, piye to, Pak? Ora ngurusi. Pak, biar kok ora ngurusi wong oleh bojone sampe ora ngurusi iki lho. Anak iki Ya anggap bojone no kok ayo. ora bojone kok ora ngurusi lho. Wong kambi tak jumpa yo gesek banget entuk nama. Ya Allah, Mak, mang serbet apa to, Mak? Aku pengen demol lho, Dol. Kok mabuk gere gesek banget salah pekon. Cuman gula awake yo karesmu. Wah no mak. Tuwek no. Lah mereka ambil sih yo nek mereka ora bisa bet. Sing genah ngono, Mam. Ya Allah, tembok tok ngene bah. Turu kono lho. Yo, bayar ramen ngono, Kono turu kono lho, Mak. Tua. Eh, Tua lah. Ambine wong kok lagi bodot ya terbel. Sampe ni rong metu blas, Mak. Nek tanggane kono barang. Alah tonggo sapa liyane nang omah terus nek teko mulih kok nglanggar udah teko kae mau. Terus aku ganjine teko gimana? Iki mana lek nglumpuk kabeh aku mesti ora foto bareng ngono lho. Malah kene teko kono wis bodong. Wah, mungkin. Tonggone kan dicak. Lah yo kemang. Badan ku sapa mburi dhewe aku teko. Ngono kemang wis padha mulih dhewe-dhewe ora orang ngancam dhuwure sapa. Mampir ngene dodone tidak miji. Lu mek mampir nang kono. Mak kucing mau pakan apa, Mak? Kucing dan ora tau tak pakan sakne pakane demo. Dhewe grem mah. Lah kok yo nglecing. Wong Ini telek lowe sikilku tau arep dicatek barang. anu, ini jami kuwi no dipakan kupone. Apa, Mak? Pakan kupone kan kuman to. Oh, nganu to. Kaya pelet kuwi. Kok kaya donat ya. Oh. Oh, jaluk ngono kuwi. Ya nek terus Mas ndas lele yo mau kuwi kok. Sing kae pas kae enggak sido ya. Sing lima yang gas lele ndek kan. karo sampe tak wis tak go bali rong tak wene to. Oh. Lah kok dinyimpan nang tikus to. Tikus. Nek ndi mak ndek. Samene wis oke orang, Mak? Iya. Raya nyemek-nyemek ngono. Dah masuk jaluk kiwa lho ya. Ya iki tak bukannya iki. Atau karat apa nih? Kok seneng kok? Kalau tiga orang, enam kan biar nak. Apa nih sana nih kulit gemuk. Banyak menjot ya. Masakku kok kerkes to, Mak. Sana nih kulit gemuk. Jadi mulai kan rambut kan berarti. Nganu. Apa jenenge tak wene Mbak Naning. Wong pengen. Terus aku ngomong Mas ngono ya wis. Lek ngidul kok nganu. Tapi kan dia lari buta-buta hi. Ayo nanti kok dulu kakak pedes. Ganti rumah. Lek sermangan kiwa lho milih ngidul ngene ae. Tak
Jadi tomal aku marut. Lepas kae karang aku mondok-mandek kok dijak jagongan kok. Ya saiki jagongan tapi mek karo mak. Enggak tak seru. Paling sing iki enggak usah. Tapi aku jaluk kambile, Mak. Kambi mangan tiwul. Ini murah ya. Oh, Baru kabeh ya. Mulai gula, mulai ora gula, iyang ae. enak. Gula lalake lombok goreng. Lek karo jangan piye ngono lho, Pak. Mas aku iki. Lalake lombok goreng enak kok. Kok lah nggih lawat lombok kering iki to, Pak. Adi wong lalake. Karo ngene iki, karo dikarne nek. Wah, ora digula to? Enggak. Lah ya lombok goreng. Sajane biasane sampean yo makan karo ngene iki tau. Aku ini di gudang ngono kuwi. Yo karena ora betul. Dua kurang ngene ya. Lek karo jangan piye ngono lho, Mak. Tambah enak. Kita potong ngene, Mak. Ibu bet aku sok-sok ngene. Ketuwe nang kresek iki. Ajeng tiwul gelis ya, Mak. Ibu bare kurupan nek sampe kurupan dolan. Ora tak cuci ngono Iki lho, Mak. coba. Ibu tak cuci dulu. Godhong kates ngendi to sing dirai bapak sing digawa ngalor. Sing rah niki aku. Lah kok lha sing ngerai sampean wae jare bapak keceblokan nganu sirahe keceblokan kates. Oh sing ngerai aku kabeh kok kurupan dek aku kok. Lah jare imam kok bapak keceblokan kates. Bulan kata itu terus kata sira ngebloki wong iku aku. Oh emang oblok mas deh, lu alah. Wong pada oblok, kebetulan nah ambuke ra ini. Sing golek ki aku tak gantoli. Jare bapak keceblokan kates. Belajar oblok kae. Bar piye bare golek kemikir terus golek dokates, terus niki mari juga. Iki lho. Tadi lho kan. Oh iya tak goreng ya. Iya, Ora gara-gara apa-apa. ora gari mo. Ben ae. Blotong. Kok wae kan rasane. Gampang blotong. Garing-garing lek ngono iki ana vitamin e. Sudah garing-garing karena vitamin nih. Dipantah ae. Ilang garing-garing. Karo mak kon mantah, Pak. Mantap. Enak. Ora aku dulu loro-loro man kabeh. Mak ora sah ngono warnane. Dipangan ngono karo nyapa dikambil yo, Mak. Berapa? Antara orang itu. Ojo blotong-blotong, Mak. Apa ini? Kayak kenikir. Mari tak semplung ning. Sing gak enak sentrong ya, Mak, nek daerah kene, Mak. Sentrong enak. Lho, Mak, jelon malah mangani opo ke lho? Ya, makan Mbak. Tapi sing ning gene Mas e nganu lho ditukokne pakan tukon lho. Ning gene Mas Jamal. Oh, ora kono perlu kebayi ya. Tunggale jare tunggale iki.
Bayi kayak gembul kok. Jembule ya. Tapi dikerangkeng. Ora ra kerangkeng sama anak ae. Ku wedok. Berarti kabeh mak iki. Kangge mangan diwul. Wis karep iki. Obah kok iki. Ya iki aku. Kabeh minum. Iya ya. Aku juga ngomong kiranya ini. Salah ya iki wong gede kok. Ono lagi mantu wong dokek iki kan. Ora usah. Yene kok kaya Kira-kira tak minta kupan diminta nih bapakmu gitu. Apa? Hah? Sapa mak? Sapa? Nyapa? Itu tua lah. Gedung kates ya. Jam. Dia Bisa kabeh iki kok. heeh. Macam begini. Wong ini kula cocok masih bolak-balik iki maksudnya. Woi. Iki sore barang bunyi barang ra awang-awang. Kae tangi turu kudu nek panganan. Trek ora penak Tapi aku malah melo-melo mak tangi turu rong raup rong sikatan iki sarapan mung sarapan aku malian. Wong edit ngene mendaram kan. Ini dia mana orang kok ini. Kadang bersarapan iki turun ngono. Iki mau ana tinggal makan nih. Yo enggak nyawa. Tapi Mas pancen ndak lemu. Ayam. Ayam. Tapi malah penak lek lemu. Ayam kepala nyom. Kepala nyom. Angine ora enek pasti ya. Angin banter jarene angin. Kan angin. Ya angin. Mungkin ini lho. Nek warung akeh. Ono warung angin. Nah, mesti ngene yo. Sing kental ya. Tapi malah ketekan anake sing iki mesti masak ya, dijak Orang ngono kon masak-masak. orang ngene kan. Karena wis meneng jelas meneng. Udah karo Delok dhewe to karo wati karo sinyal balik-balik lah.
Tapi lah karo Mas Moro mesti masak ya, Mak. Ah, sama koyo sadus, koyo salin. Subuh pas itu karo imam-imam. Kalau klambi blong-blong. Balap rai mama. Ini aja. Yang mana? Ini yang mana? Dada mau laporan pas adus kayak ngaco ngatak cilik ini. Dok. Nyapa? Glesak-glesak. Lha wong kene kena lho mamong di tanduran yo anu encep ning sitok. Dijak aku nandur nemu. Tak tinggal nang loro mati. Mau tinggalnya apa? Yo ora diurusi. Ah. Lah ya rumah saku kaya enak to nang isor wit nganu iki kan. Apa? Loro mati. Kayak dateng ibu lho. Pan. Wis lho man, ini blotong engko ana rasane makan. Boleh juga kamu itu. Lah iya. Wes, Mak. Tulis to. Ana rong jam. Masa rong jam. Tapi ya tengok kan dindi. Aku mlaku duitnya karo HP-ne. Olaku duitnya. Bene no. Pancen yo jadi sawang. Heeh. Aku rene. Aku masane rewan. Yuk nganu. Ah, mau to gimana? Amo dulu, mungkin loro nang warung kabeh. Iki pang tikus, belum tompo ora. Kan yo apa to iki? Kok tak lihat duduk Mau gua iki mak banyune. mau tak lihat. Nang kuwi parok gua. Ibat itu banyu resik kok. Jikono banyune. Titik-titik ae. Iku bumbune digoreng sek. Ya. Malah iku lek jebret piye lho. Oh, sendiri. Nganu kalone. Berapaan? Nggih meresi iki. Orang ini. Iya mak samono. Kurang. Entole digawene. Iya. Kurang-kurang. Sabra, yo padha sakmene. Santai banyu iki ya. Kurang. Wis kabehne ora apa-apa banyu. Aku lara ning gene mak ngene ora tau nyekel paro.
Ini masak nasi. Tak masak. Ayo masuk aja. Pisang loh. Aku hati jadi masuk dalam tahu. Aku mau makan mak. Ya, aku mau makan mak. Kon. Aku tuh mari. Apa tadi? Lele. Wah. Kalau dengeran kabehnya suka. Bacen kopong loh. Tolong dulu. Ya. Kalau kan lek mangan enak. Jangan dipangan. Demek titik lho mak. Dah, titik. Wah arep gue yo wis entek. Titik. Mantune sing seneng mangan iku mekan. Ora lek kowe sedina-dina nang ngene rumahan. Anak. Anu, aku mbok mae. Nganu kok. Ini sama kok. Jangan lho mak. Aku demi lah awakku penak. Mas ngono tok iki. Aku iya nak pun cara enaknya. Wupuk ngono. Iku aku demi rada cepat-cepat ya. Itu tomat apa piye ya? Sembarang. Kok matang berarti pangan. Bagi apa nang iki? Itu. Gotong toh? Mbok, Kere. Suwi. Tapi kok enggak meledos toh mak? Biasanya meledos sih. bener tak iki ya. Masuk diri sono toh lek kaya lele iki rumah sakit gampang meledos. Itu kok iki tomat apa ini? Bener. Itu tomat entah harap. Ane. Mak iki dipakane titik kan? Ya. Iki. Ampas. Iki banyu apa mak kok ijo? Nggih. Wih. Itu banyak bensin. Wah, lah bensin. Apa? Banyak buat ning warung. Wah, nganu toh. Biasanya toh. Hitam. Kaya nganu apa jenenge? Lek pas nyuci beras ngono kae kok kayane. Tapi dicampur apa ngono ya depan itu. Tapi jeruk ngono lho, Mak. Jeruk mari ro jeruk sing mati. Gedhonge ra kena. Mati iki ora lho kuwi jeruk. Alah mau gedhong ki lho, Mak. Apa jenenge? Kunir. Kaya nanti gedhong itu. Aku beli serai.
Pinjang berasa. Di kelompok Nganu. Dimangan itu ya berasa ini. ya lagi tangan iki nang kono. Di nganu lembutnya kemikal iki saya Mas. Tapi motor senengane udah berasa panjang. Aku kok mesti golek sing lembut. Nek mulek kok lengan tawi gula. Gimana kiwe? Ai! Lek ngalor butuh piro, Mas? Heh? Lek ngalor. Iya, butuh piro? Lek ngalor, enak. Betul 6 dino. Betul. Ah, sementing ngoron ngalor. Enak. Biasanya piye kok minum-minum kok SD-ne yang kok. Lele kan penal nyari boleh Lele lek ndine. yo apa yo terus arepe nyang lek open malah enggak iso nginep lho Mak piye jijal Jerene kene bapak iki kan. Lek lek gelem kok nang timbangane kalah ngomong aku kasinan kok wong dikuwi nang kai. masa aku ya grasake enggak asin timbangan wis kuwi banget ngene wong lima iki nek makane wis kesel mak wis kelungan wis Orang mari. Danya aku mek loro-loro marah mak kajene. Ora lek iku panggonan ya. Iki kan tak ana bisa iki panggonan. Ora bari kan yo. Iki kan ini kan ana dulu aku cinta. Nek kene enggak ana gedang mak. Jangan kok. Gedang mak. Aku jalan di gedang. Udah deh. Gedang aku tak ingin doki kalau gedang Pak. Lah kuwi rung aku nyawang geni kuwi ya sirku kae ra sida mangan dipitik karo bapak. Wong ini ora enak. Kunjuran bapaknya apa to nganu njung-njungklek karo aku kan. Ada cipra lagi, Mak. Ya? Cipra. Ora ada karaknya dijabras ngene to. Aku lah. Ayo dek, nganu bisa iki dijabras ngene wong dadine berjabras. Wong makan barang enggak apa dijabras enggak ngaku kalau sing berjabras ini. Pemitra. Heeh. Benar. Ayo nang. Ini ora Tapi kelihatan, Mak.
Wis kepipit-pipit. Terus ngaten kare. Terus mending boleh. Ini minta suci dian tak sang lho. Romo. Oh, Aku mana naruh kambing itu. jangan. Yang, iya iya gatot. Itu gatot. Ikut gua batas. Masih senengane sing ngono kuwi sego jagung barang kae ampok ya seneng. Kayak kok tinggali nasi orang baru ya. Mana posoan ini. Sahur suruh tinggali. Biasane lek manuk ini karo tiwul enak. Entah ditunggu. Gak duwe iku ner, Mak. Ya dibuan ya. Lah iya maksudku ora. Ada tak bisa kan. Kuwi ya iso kita kuner, Mak. Wis ana isine ngendi? Wis. Wah. Ini lomboknya kok begitu ya. Enggak terus ya. Ini ya. Iku iki. Aku lagi budi kok ngene lombok. Ini lomboknya di ngawang apa. Iki. Ah, kan tinggi terus Mak. Kenapa? Lah iki lombok apa ngono lho? Model-model ya. Iya ngarani lombok apa kan, Pak? Lombok asmara. Lomboknya nanti lagi terus mana? Nah, ini. Bedas enggak? Bedas mau makan Mas. Ini ya. Aku belanja entuk nganu Mak, entuk persenan Apa? teflon. Eh, Heeh. Kayak aku tuku ndek karo mie ngono. Terus lah tuku ndok karo mie 2% aku ya seni. ya ora kan biasane belanja to, kan Kan ya. belanja nang toko oka-oka ora. Kan berarti aku biaya. Dalam. Oh, larang. Nyembak ngono badanku. Terus nggih persenan apa jenenge nggih tenger.
Gulai lele lho, mbok iki tak goreng. Lele. Itu gulai lele ngene Mbah Nardi kono terus pas diah nang kono karo Musilan. Mbah Nardi ngarinya. Iki tak goreng, tak sambel. Sing enek kontonge iki lho, Mak, gedang kepok. Gedang kepok. Piye, Pak? Lah iki. Lho, tinggal tak iki tak mususi dia takkan. Iki gedang kepok kabeh lho iki loro. Lah iya, Enak sih kok. apa? Kontonge. Kontong. Wong wayahe nonton lho iki. Masa omak disanten. Masa dijangan bentuk wong wayahe nonton iki anu. Lah iya. Lah sak aku rene tapi. Lah iya ra. Entah sentuh tuh kelompok. Iki Terus sing kok. Seroke tok Mayun. Tomate nggak usah digoreng ya, Mak? Ada air rasa tunggu. Lomboke kok mbok tunggal iki ora gosong ta, Yun? Ora, wis tak delok jam aku tak dosan ngalehno. Ora mang ora gosong, to. Piye, Pak? Ah, biasa wi mangane wis bareng kaya biasa ngono kuwi. Ora Meledak sama kok. Kurang mateng. wis. Nek. Iya sik to. Nek wong tak lamane. Lah iya ki lho, piye to? Cek Mak. Piye to Mak? Lho, 12 enak. wes engko yo mak sweng ngono. Yo tenan. Banyu-banyune. Wes Yun.
Tadi kene lho, Mak. Ya ya. Tapi ro iki Pak. Yang orang ini yang bayi ya. Caranya yang orang bayi. Apa yo asin? Kalau seneng kamu ya asin, kayak Upel. Berarti emak tahu mangan upel pisan. Langsung digoreng ya? iya nonton di santan dulu. Oh nanti Pak Arif mateng enak nanti. Iya. Ya duwe gula, Mak. Ayo dulu. Nek lo kan ya tadi. Gula pisan? Gak. Oh rasa. Bumbune tak tutuk iki berarti. Enggak mungkin. Tapi enggak enak nih. Ora enak miri, ora enak jero, ora enak apa enak ngono kok. Enak. Enak. Ora enak lombok enak. Yo, Bo. Jadi Bo. Kan Mbak Yuli kan luput. Nggih, Wah. Lah kelan derene ora enak doen jeruk mah ora enak mirine lah mung enak. Nggih enak mangga enak. Enak ora enak. Coba lagi ini tak boleh. Atau duteng dun. Enggak iso ya mak ngene. Heeh. Enggak iso. Enggak lembut rumah saku tanganku kidul malah. Dengan soalnya sekarang ini. Nyapa to nganu wong wedok lek. Ulek-ulek kok tangane dipondhone. Niu tuyul. Ya, anakku lanang sitok iki lek golek Om Blam, bojo yo ngene iki ya. Madang, kok. Sajane. nang lho. Ngene iki jijal mak tanganmu aja mau ndekek kene. Lek mau ngulek engko mesti. Tapi ora mulai brijine ngene ndak enak lho. Sugere lek golek bojo Ya, jane gimana? anu karo wong tuwek ngono lho. Wah, tresno dhewe kabeh jane. Blam. Madang. Kurang mateng kok bapak iki. Wah, Juni ya ketisu teko rumah. Saya berarti sik dadak golek. Oh, diules Semua ya sak dadak golek tuku. rati liwet nih. Lah apa kan duwe. Engko lek anu wong, engko lek maem to, engko lek mak klon tangan ra sida mangan aku mulih. Anake kon mangan lagi klon tangan tawon. Marah bisa luntane yo. Pamit ae. Uncang-uncangnya dene. Anak bojo kerasan. Wah, terajun. Lah wong enek banyune kon ngulek iki ya. Ora diulek lho. Piye rono. Mak. Jiana. Oh, boy. Tapi banyak lek mambu tangane mak enak. Enggak enak salat ya, Mak? Enggak. Lempere ra ngenekne pisan. Loh, ki mang santene kanen nendi? Karo mak disok wis iki. Mun biyen sekarang. Tane karo aku. Sekarang mah. Ngono ya. Wis tak akoni lho, Mak. Bapak terus selalu jase wis lho Pak. Piye lah? Lah ning kene masak remake wis ngono goyak. Tapi kudu wonten kenikir apa? Tapi kudu enak kulupan kenikir. Alah ora enek, kuwi tak golek ngene Mbah Nardi, wong dubat ngono ora enek blas ngono. Ini sampean. Nyapa kok diobat? Aku kecele ya. Kenikir kok diobat? Makanya seneng ngene sih kok lemu pas ada liwat tak mau nene tebu kae. Nggih. Ora enek blas ya, San. Heeh.
Enggak seneng kulupan ngonoan. Yo seneng aja nih ini. Joki wae nenek. Ini si wae seneng nek kata buka jualan. Lah dong atas banget. Wong telo di nganu yo, Mak. Di santen di Bogor. Heeh, terus sambel ya ini. Aku dhewe. Sing tadi tiwule kasih sampe garing. Sing masak mlaku rono, mlaku rene. Goreng lombok kleru. Wis Yun. Belum apa nih? Lelene plono Yun. Mungkin yo enggak gelem mangan nih maro bapak dibeli lele anu ndase. Angel lah. Kabeh, Mak. Heh? Heeh. Heeh. Saiki Heeh, terus kok santane ditempung nih iku ben karo termasuk satu-satu ya to. sik to. Lah wong ke Yun. Katanya plong yang karo plong semua mah. Kuwi anu, kuwi kok templong sik bebrane terus kok tak kuwi kok wis umup kan garek nyemplungne santane kental penak. bumbun anu wis pas iki mang yae. Yo, kok ditilikin neh no, masih ditempung. Mau pas neh gak ditempung lele. Ini lelene diweki nganu ora, Mak? Ora tau ya. Dadi bumboni. Piye bapak ngrasane? Anyep lah. Ora tak bumbon kok. Iki lho. Kepukul nae ya Yun, kok nek mari-marinan kabeh. Lah nyawang oke iki malah awang-awangen. Apa ya. Lah aku titik-titik tak Ane- karo ngenteni karo disai. Ini liya nganu sip anake. Bahaya dulu garing sing ini. Terus dikang. Ngobrol ning mae ora anake. Wong Pak saya jere rasa rita mak, kuwi tanggungane anggun karo kepala. Ngono to. Padahal Ya aku yo kok. tanggungannya di pelayanan sini. Lah sampe nek nang mahal ora aku tangi turu ya wis resik ya. Aku biar aku kah. Ini ya ini. Nah, aku jangan pawon gitu. Tak isa iki jadi ini. Ini tanggungannya Padine selalu wae lho, Mak, bengok-bengok imam. Lah kon diwule lho urung ditandangi yang. Diwule lho sik dikom. Wes, kan tak dangi lho iki wis mateng lho, iki tidak ono sik wae. Mane. Dulu itu. Cuma kulire wis, Mak. Itu manut aku. Dulu. Itu manut to. Manut to mak iki. Dulu. Aku gampang manut to, Mak. Wis tak dulu. Wis enak. Wis enak, Mak. Pintas. Semua tintas terus kowe tak dange. Ndi lampine? Tak manut to. Iki. Tadi kan dene. Digawa bapak no. Gitu jane. Karo bapak dhek kono kaya ngono. Wah, Mak, lagi ini nang kono iki. Utang kok. Kuwi lho, Mak, dikek kono karo bapak. Kuwi lho dhuwur lho. Wes ganjile kok kono tak. Pase. Iki lho. Ganjile jangan. Ndi ganjile ndi? Dulu Yun, dulu. Aku nih. Ini gue jadi oke Mak Isan. Ini iki namanya anyar memang. Tapi dulu ya Mak wong kuwi lho genine kaya ngono. Adang tiwul, sego tiwul. Jangane lele pedes. Ini kok enak-enak ya. Enak. Bisa. Wis to enak-enak. Pokoke iki dio. Mak. Ora nek betul jero ora nek ngene enak. Karo Mak sing enak ning tangane mampu apa wis ra ora. Anakmu sak luwe sing sadan. Sadan. Sing ngenteni sak masak nih. Enak-enak. Enak-enak iki apa Yun? Tapi enak tenan kok. Enak tenan kok. Apa to, Mak? Apa to, Mak? Anu.
yo nopo ngobatan kulit tiba kena angus. Lah kembangan. Wah, kok kan jadi serilet ya. Kalau bukan lho golek oh. Nggih mungkin no. Lah ngono. Dulu di ceplonge. Adang tiwul. Ada lemune. Tabrakan dah lurus sih ngono. Iki wis kurung. Iya. Mau nih sak gedon kok kula. Jadi tomat itu pe. Penak-penak yo. Kok panggah pena. Tutupe. Tutupit Lah ngandung. ambek nanti lah pulang omah. Isu-isu Isu-isu ae. Nginep Pak yang engko sesuk golek gedhong telo. Masalah. Kuwi to mang. Jadi kelamisnya tak bodoh kaya ngene. Batin ku ngene lho, wah padahal ngene-ngene oh. Lho aku lah ngene Juni kok kelamin Juni wis anggane. Padahal tidak terima. Kene-kene padha ae, kan mae aku kok yang Juni kuwi gak usah. Padahal gedine. Adang kiwa lho arep. Wah, ngenten ana dangki lho kok. Lan Nah. Berak rambane sadang kok rambal. wah nang omah man jajan. Nang, Penaraan. Mantan salah aja. Mandul wah. nek salah barang. Belum. Mandul. Apa lek langsung boleh oh kae. Oh iya, jare Mas ngarep njaluk kok. Omonge bung Jalukane bong garing. urung. Heeh. Jalukane sugeng ki bunge garing ora Oh apa. sampean urung gawe. Ora tak kok dibujuk. Lah iya. Enggak ana rong cinta wae. Aku rong tau mangan yo anak mak. Ya rong cinta wae nek. Napa, Pak? Ayo. Rong sak ae. Nyapa to, Pak? Wis ben kono lho yo. Ambil. Oh. Lah nyapa mak kok ditutupi karo nganune? Pringe. Oh, lah kuwi. Ora Mboten kok nyuwetek nek emak nganu kok. Bung garing kok. lho kae tak kresek. Niki lho. Ora rong sak kok. Ora rong sak. Nggowo kok. Iki wong ketak garoh ngono jebuk buku. Lah ya berat. Nek Rong sak no. Yang enek siwa lho. Enek siwa, rong badan sampean. Ora ditekokne wong belum lho ndi Oh. ngono lho. iki to. Papat. Gaul-gaulan. Papat. Oke ya. Papat endi to? Yo pirang wulan aku meteng. Oh kula wae kulon lho. Lah sen telu di karo Jamal sugeng kelemu. Den kuru kan nek Iki lho wae. imam karo sing kuru ta. Enak wae. Wis godhog dikom langsung dikelos enak. Jadi sing lain ame aku tak iso apa to. Aku amsi. Lele ban lele. Nginep sesuk golek godhong telo di bobor disambelne ya, Mak. Tuku gere. Yo jo kendat lho yang luwe arepe kendat. Oh, jenengan. Awake lemu no sen lemu kan di. Terus di Jamal sugeng kuwi lek Jimmy karo Imam pan kuru. Pancen wis mateng iki. Urung Jek tas. cemplongne. Kuwi lemune yo jek tasan iki kok nganu gedine wetenge. Terus telu kok anu no. Imam karo nganu Jimmy sing nyapa to Mak wi ora lemu dhewe. Alah ya kuntingan ki ya ora iso gedi yo. Pamaku. Mugene kuntingan yo an. Mare bapak yo ketratenen kok. Sepuhane kurang. Iya belum. Sepuhane kurang. Nggih, gek maem bareng-bareng kene lho, Wah.
Nggih. Nggih benjing ae. Kuwi lho ngetane ngene anu yo kahap iso ndek nang dalan. Wis mateng lek masak.